saya dalu angin saya angreridu nambahi rasa kangenku marang sliramu 3 taun pamitmu lunga ning luar negeri wis 5 taun sliramu ra ono bali pancen sifat manungsa kang ora ana cukupe agawe sliramu nekat dadi TKW jalaran kurang trimo karo rezekine hancur lali omah lali keluargane sing tak jaluk sliramu mbok enggal bali aja sulap kepiare donya kang ora digawa mati elingo keluargamu elingo anak bojomu sing saben dina ngarep nunggu tekamu senadyan ora welas aku welas marang anakmu saben dina neteske elo nyebut asmane ibu katentreman urip iku ra amung merga pondo donya utuhe keluarga insyaallah rezeki tansah ono pancen sifat manungsa kang ora ana cukupe agawe sliramu nekat dadi TKW jalaran kurang trimo karo rezekine hancur lali omah lali keluargane sing tak jaluk sliramu mbok enggal bali aja sulap kepiare donya kang ora digawa mati elingo keluargamu elingo anak bojomu sing saben dina ngarep nunggu tekamu senadyan ora welas aku welas marang anakmu saben dina neteske elo nyebut asmane ibu katentreman urip iku ra amung merga pondo donya utuhe keluarga insyaallah rezeki tansah ono senadyan ora welas aku welas marang anakmu saben dina neteske elo nyebut as
Ora